langgahe rada adon sawetara udah senggak tondo nek jenengan aku sing senggak nek genten aku sing ngembang jenengan sing senggak wong iki kudu imbang sing ning dhuwur pola sing isor yo obah nek sing isor obah dhuwur yo pola aja meneng begegek kae nek sing ning dhuwur pola sing isor kudu obah meneng ya kurang asik diguyu mbak baik kalau gitu mbak kita termasuk rekan-rekan dari Mas Manten dan juga Mbak Manten selamat datang ini rombongan dari mana Mas baik Surabaya bagi kisah rombongan ini judul kabeh bakalan kabeh nah yun sewu keluarga Magetan dagangan kula tasih kathah mangke mbok bilih Mbak Si mbok bilih keluarga Magetan dengan pilih jambak nyok lulusan sarjana sedaya wah itu menika nggih sarjana seni menika sing putri sarjana ekonomi gitu nggih sarjana saya menika sarjana ekonomi gak lulus SMP Mas ning ekonomi lemah kerja ya mesa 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 men sing kagareng bedi dangdutke buya buya guyu buya goya guyu iki saged takon biru kok iki dhewe nyapet gawanmu to Mas kok iso gawan biru ya saja arep mundur yuk ake yuk yo bu sing jare yo senggang arep panjenengane yo panggono kok yo lanjut separuh dangdut Mas Dele Allah beri ayo yo lanjut Lobet karya budaya joget nek